Salam assalamualaikum ya ahlal kubur. Kok umpama ono sing jawab salam mak betunduk. Waalaikumsalam. Melayu ta mboten? Pun sak mangke kula baleni salam jenengan jawab sing kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Al-ayah. Hadiratul muhtaramin sedaya para alim sesepuh bini sepuh, sedaya tokoh masyarakat ingkang kawulyaken, wabil khusus Afinal Kabir Al-Karim Ibnul Karim Gus Abdullah, Bapak pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, Ibu Kepala Desa, Ugi Jajaran staf pamong yang hadir yang saya hormati, para bapak, para ibu, para sirsa ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah. Moga kula panjenengan dalu punika tansah ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah. Kanthi ngucapaken hamdalah sesarengan bil lisan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ma'assalam senantiasa katur dini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bon niki sing kathah sing ngaji ibu-ibu. Bapak-bapak gak tapek ono nyelempit dhewe-dhewe lho. Barian enten siji loro nyelempit nang pojokan. Wong kene sing lanang-lanang iso ningali nyelempit. Sing kaos yai de kalih kula boten ngaji kata-kata mesti niki sing sepuh sing diriyenaken. Oh kula niki penadik tebe utu. Bon para bapak, para ibu, para sedherek ingkang minulya saderengipun ngaos. Kula tanglet dateng panjenengan, tolong jenengan jawab sing jujur nggih. Bu. Umpami panjenengan kula paringi pilihan kalih, enten dua alternatif. Enten dompet siji, dompet endek cilik tapi jerone niki yotrone kathah dhuwure atusan ewu, cekelane mentek atos. Karo dompet gede dawa jerone mek 2000 repis, cekelane lemir. Jajal jenengan milih sing pundi? Endek atos napa dawa tapi lemir? Sik salah, jadi kan mikir napa sih? Nggih, non. Nggih. Ayo sing atos apa sing lemir? Dawa atos. Nggih, cagak listrik. Kok oh dikaji ini gak usah suwe-suwe sing kaos kalih. Mugi-mugi pertemuan kula panjenengan barokah ngaji dalu niki sekaligus di dalam rangka santunan anak yatim. Moga-moga sedaya sing rawuh kula dongaaken sedaya niki uripe ditata Gusti Allah tambah barokah. Putra putrine soleh solihah. Bek menawi enten sing sakit muga-muga lan diparingi waras kaliyan Allah. Sing lara panas muga-muga panase ilang. Sing lara ngelu muga-muga ngelune ilang.
Sing lara mata muga-muga matane kadung diapi ini. Kula togakaken pek menawi enten sing perawan apa rondo muga-muga lan ketemu jodone. Amin. Lapor kok tuwa-tuwa. Nyun sewu derek jenengan pun kesusu salah paham, jodoh niki mboten mesti kudu bojo. Nyatane enten uang loro obat trimo murah dadi warasi kene diparingi jodoh lagi ya. Enten uang nyambut gawe gak tapek duwe modal dadi lang sugihe wong kene dikei jodoh lagi. Masih tuwek amin yo gak apa. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang minulya, ngumpul kula panjenengan dalu niki pas ketepatan malam 17 sekaligus memperingati hari kemerdekaan Indonesia. Digawe ngaji kaya ngeten iki alhamdulillah. Sebagai bukti panjenengan niki melok berpartisipasi ya kiri kadang kene duduk murah iso dadi sapi bareng. Ayo sih bener ya napa? Alhamdulillah. Nyun sewu malam barian digawe ngaji. Saya napa mboten? Jenengan nek nyanyi Indonesia Raya sing pertama sing dibangun napa niki? Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Indonesia merdeka, merdeka. Negeriku yang ku cinta. Oh, apa yang masih tuwek? Yo kulino ketut mau anak sekolah TK ambek praktek lagi ya. Pun yang dibangun pertama kali adalah jiwa. Nyun sewu panjenengan enten sapi gendeng ocul karo uang gendeng ocul sing duwe iki padha ngomong sapi ku gendeng ocul sapa sing nemu pek gak apa-apa. Ayo kata sing deleki ta mboten? Saiki nek wong gendeng sing ocul no? Loh, tibane padha gendeng-gendenge. Jek larang sapi karo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibarengi acara santunan. Masalah wong pintelan luman-luman. Nggih ta mboten? Bu. Nyun sewu. Lo tanggep jenengan jawab jujur ya. Gawe luman-lumanan, kuman pundi yang jalan kali istri. Loh, ngeten iki ngadakno pengajian. Malam 17-an sing nyiyakno tedanan berkate nek ana suguhane kabeh niki tiyang jaler napa istri. Terus sing belanjani jenengan sinten? Nek luman wong boten kula belani jenengan ben luman-lumanan tetep luman sing wedok ibu-ibu. Lho nggih jenengan nek mboten percaya coba nggih jenengan tenggene pasar Brangkal ngelek jajan kok jenenge Dudo Royal mboten enten. Tapi sing ngono lah mangkane rata-rata sing royal ngono. Paling terjajan ku daerah kula biyen Karang Kedawang. Mbok nek kintelan
Iku ana jajan jenenge titik-titik gurine kambing. Apa, Bu? Lho tuh mriki ngeten ta? Napa? Ya mbok iku biyen sapa sing jenenge iki ya? Sing tuku iku lanang tuwek sing dodol perawan cilik ayu. Dek tuku jajan sik dakal apa Pak wo? Ambe. Ya iki pas ana Rondo Royal ketemu karo ya Allah. Para bapak, para ibu, para ingkang minulya, nglompol kula panjenengan ngeten iki kula kengetan dawuh. Kunkal yadaini walata kunkal udunaini. Jadi ya wong urip iki kaya dene tangan loro pun sampai kaya dene kuping loro. Pun sampeyan angen-angen. Napa kok kaya tangan loro mboten kaya kuping loro? Jenengan tingali kuping loro senajan gandeng kiwa tengen tapi gak tau wawuh. Leres mboten? Tapi tangan loro iki gampang wawuh. Jenengan tingali tangan kalih iki nek kapan sing tengen iki maju, sing kiwa mundur. Wong gak jalan tak ngoten ah. Pun sampean diteni niki 17-an nek kapan dilok wong gak jalan. Lah ngoten. Engko nek sing kiwa maju, sing tengen mundur. Ngelompok dalu niki ana kiyaine, ana pejabate. Bulurae yo melok nglompok nduk ngarep dhewe. Pun sedanten ngelompok. Gak ana sing iri, sing dadi panitia sapa, sing bagian ngene sapa mlaku bareng. Niki kaya dene tangan loro. Gak tau iren-irenan cobi jenengan upama ningali ana wong gerak jalan tangan kok karo iki maju karo. Lah yo abit kok vampir. Leres mboten? Sinten sing nduk ngarep ayo ditut. Sinten sing nang mburi yo ayo melok ndoko. Lho tangan loro niki para sederek biasing sing kering kangge niki sing tengen apa sing kiwa? Jenengan dahar damel tangan apa? Tengen. Ngunjuk gawe tangan tengen. Sing kiwa iki gak tape enak. Bagian iki gak enak. Napa? Lho jenengan nek cewek gawe tengen ta kiwa? Nah, bagiane kiwa gak tape enak. Tapi senajan ngoten sing tengen sering kanggo tapi nek ana kayane sing tengen enten berhasil sing ketengen iki iso mulyakno sing kiwa. Contoh gelang digeleh tenggene tangan leres mboten? Ali-ali digeleh tenggene kiwa dimulyakno. Mangkane iki sing dadi wong sugih, sing dadi pejabat, sing duwe pengaruh gede tetep didukung masyarakat, masyarakat iso dimulyakno karo sing pun sampai kaya dene kuping loro. Kuping loro iku gak tape iso wawuh. Ya kene gak iso wawuh, mangkane jare wong Jawa, mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Wis gak wawuh, irenan pisan. Sampai tinggal jenengan ibu-ibu kok umpama gawe melar, gawe anting siji gawe emas, sijine sami napa mboten? Jajal umpama meneh diganti siji digawe anting emas api, siji dicanteni wajan. Purun ta mboten? Protes. Gak koyok tangan senajan gelang digelehno siji nek kiwa tengen ya nrimo. Mangkane rukun kula panjenengan
kumpul kula panjenengan ngeten iki sok mbuktekno kaya dene tangan loro, mboten kaya dene kuping loro. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang minulya, enten santunan anak yatim niki danane saking pundi, Bu? Nun, urunan. Jenengan ketarik kathah ta mboten? Ayo kathah ndi umpama 17-an ngadakno pengajian urunane karo orkesan. Jadi kan sing yakin nek kapan kok ngedalaken arta ngetokno sedekah digawe tenggene dalane Allah koyo dene dalu niki untuk ditambahi kali Gusti Allah. Rezekine insyaallah tambah barokah. Kok gak tapek percaya sih? Tuh. Jenengan percaya napa mboten? Nek kapan wong ahli sedekah rezekine ditambahi kali Gusti Allah. Temen ah. Urunan pengajian jenengan urun pinten? Nah? Ketarik bungkusan dia. Nah. Jenengan pun kuatir. Terkadang boten saged dipikir kali akal. Niki kula umroh niki enten jamaah niki guru. Takon Gus secara logika. Wong iki nek kapan ngetok napa-napa iki mesti kalong. Kok iso ahli sedekah kok jare tambah? Yun sewu jenengan gadah arta 1 juta disedekahno 100.000 kalong napa mboten? Kantun pinten? Kula dijaluki tolong sawung sampai parini contoh sing iso mbuktekno nek kapan sedekah kalong kok iso dadi tambah niki cara logikane yo napa akhire kula sanjangi lho nggih enten contone lha nggih napa lah tiyang nek sunat niki lho leres mboten jenengan tingali nek kapan ana arek sunat niki kucure lak dilong ya bon nyun sewu kira-kira nek mari kucure ditolong iki terus dadi niku tambah mengkeret kiri apa tambah gede non lho niki mesine nek cara akal dielong ki tambah kalong tapi nyatane kok tambah kok gak tape percaya sih lho leres ta mboten kok ngono sing contohne Allahumma sholli ala Muhammad. Bu pun ngantuk iki wau enten maca sholawat barang ya Allah makhaluki yang kula niki tempu pundi niki derek nek kapan diraken sholawat sing kula teteni niki pancet yun sewu mbuh niki sholawat Banjari mbuh sholawat Izhari jenengan titeni untunge sholawat senes Quran umpama tajwide keliru panjang pendeke keliru iki mboten dosa gak apa-apa tapi nek Al-Qur'an masyaallah yen sewu cobi kula unekaken makin jenengan piraaken nggih ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat nyuwun sewu derek kudune sing dawa niki Allah kudune sholawatullah alaika lah ngoten sing ya tapi jajal dulur-dulur mriki
Sholawat. Loh, lah tulis sih. Kon kene dulur kene ibu senengane tulis sih. Sholawat gak apa-apa, enggak. Pun para bapak, para ibu, para sedherek ingkang milya gegayutan kalih singkang kula terangaken masalah tangan nyun sewu, tangan kula kalih panjenengan iki gadah driji pinten. Gangsal. Driji sing pertama iki gedhe dhewe jenenge. Nek cara basa Jawa ne diarani ibu mangkane. Rata-rata jenengan tingali sing mentek-mentek sing gedhe-gedhe lak wong wedok. Lho, kita mboten. Kula natos nyun sewu ngaji muslimatan ditanggleti bebuk Gus napa tiyang jaler iki rata-rata bokonge trepes nek wedok kok gedhe. Kula tak kon jawab arek-arek bingung iya ya mbek pikir akhire kula jawab ngeten lho. Anane wong iku dikeki wong wedok dikeki bokong gedhe sebab sing pinaringan amanah hamil wong wedok lah nek ngarep mlebu gedhe buri gak timbang yakin jomplang kok timbangan lho leres ta mboten driji jempol niki para sedherek ternyata niki isyarah wong urip tenggene donya enten sing ditakdiraken Allah niki dadi seorang ulama dadi tokoh dadi wong sing hebat wong pinter mangkane nek ana wong hebat iki mesti diakoni jempol leres ta mboten. Tapi nyun sewu kali Gusti Allah dibarengi penyakit sing gak dinduweni driji-driji liyane nek basane ngen kula iku jenenge canteng utawa kuwen. Iki sami ya. Nyun sewu. Canteng utawa kuwen iki ambune enak napa mboten? Nek wis eruh gak enak sampeyan diteni rata-rata wong nek nguwek iki kuwene lak diambu dhisik. Jarine sawek. Umpama diabokno kancane ya napa? Ya gaber-gaber. Lho niki isyarah kadang enten wong sing didadekno Allah ditakdirno dadi tokoh menjadi orang-orang yang berpengaruh dadi ulama, dadi ustaz, dadi kiai. Gampang dicoba Gusti Allah penyakit ati. Hasuk iri drengki nek gak iso nonton ki breset sebab kowe dene kuwen wong gak rumangsa justru wong liya sing ngrasa rasa boten sing nomor loro driji nomor loro niki jenenge napa Bu jenengan nek ngeterno anak TK putune ini namanya jari apal niki isyarah enten tigang urip teng donya niki sing memang ditakdiraken Allah menjadi seorang umarat dadi pejabat pemerintah mulai iso nunjuk iso merintah sak karepe sebab mempunyai kekuasaan kali Gusti Allah dibarengi penyakit niki biasa gampang nyeleweng mboten amanah. Malah nih cirian kula kali panjenengan biyen iki nek kapan mari jewet kancane cetil sapa sing jewet aku duduki kalau driji ngeten iki mbak dibengono ngene awake lak ngoten nah. Oh nek ngono akeh sing pejabat sing dadi pejabat duit mesti gawe rakyat nyatane akeh sing mlebu nang ngene kesake dhewe. Bu jenengan biyen nek cilik nek duline lak ngoten nggih. Saiki wis dulinane yuga kula panjenengan saiki cekelane HP. Wes ta mboten. Aja maneh kok sing cilik sing tuwek lho, selfie. Lah apa mbok riko tuwek-tuwek ate? Biyen tian kula kali jenengan mboten ngeten. Lho kula kali buluran iki tepang sae. Wong asli dugi. Nggih wis mriko. Makanya kalau kepanggi kaget lo iso dadi bulurah yo. Cilian kula dulinan kali niki griyane tenggene di sore barongan pojokane sawah nggih. Penggaweane nggih yuyu. Dulinan kali bulurah. Makanya kula ya Allah. Alhamdulillah iso dadi bulurah.
Dulinane lari riyen iki gak ono sing kaya sak mangke nek gak debok ya lempung. Lah nggih sih. Leres mboten. Kula niki kengetan biyen nek kapan ngeten iki 17-an dhisik musim angin rada ngebes. Iki nek nggone sore wit pencit iki kabeh padha ndonga. Dongane ngeten. Angin cilik. Dok kita lagi padha ta. Angin gede. Lho niki para sederek. Akhire cek kagel roto-roto pencite dikowaki diteplok sing duwe omah gak kentekan akal dicancang karo alang-alang. Lah nggih ya. Hati-hati. Mangkane kadang kula kali panjenengan sering kufur iki gak krasa. Lho kula sewu. Kathah tiyang iki sing salah kaprah. Kirangan biyen iki donga iki sapa sing muruki? Wong biyen iki nek kapan kelangan dhuwit, muter ngelih dhuwit ambek wiritan. Wiritan nak ngeten. Setan gondel. Lho kita boten. Setan sing dijauhi lho solo langsung lan-lanan setan atik setane. Gak iya ah. Iki nek diyakini wah hati-hati kufur secara lesan jenengan pun kufur. Dulinane arek biyen iki ya Allah makani pengaruhi zaman iki panjenengan sing hati-hati nek kapan ngontrol tenggene yugane nggih Bu nggih. Kula iki yang sewu sing paling terkesan cilikan kula biyen iki nek dulinan sak padha cilikane. Iki bulurah barang cilikane wong biyen arek biyen iki kelas 3 kelas 4 iki habis bareng gak ngerti ya lak nggih ya. Jenengan biyen nek ngoten nang nggone kali buluran biasa Pak nggih. Saiki apa ya Allah. Kula sing paling terkesan tak eling-eling sampai sakniki gak iso lali. Nek kapan ana lemah iki dicapel bunduk-bunduk, matur ngoten terus disekut terus. Ya, diperawa ini sore gar pipi didudurno. Lho dadi mangkok. Lah ngoten sih. Jajal sing wedok-wedok niru mari disekut. Dadi ta mboten. Ya buyah. Lho niki lho para sederek. Masyaallah. Sing nomor 3. Biji sing nomor 3 niki jenenge napa Bu? Jari mesti ayo cek manggone no. Jari penunggul nak ya. Napa kok diarani kok jari penunggul sebab yang paling unggul sing paling dhuwur jenengan tingali iki mesti di tengah. Niki ternyata isaroh wong urip tenggene donya enten sing ditakdirno Allah niki dadi seorang agniya wong sing sugih donya. Penyakitnya gampang takabur. Bahkan Yun Sewu terkadang ulama tokoh pejabat tidak berkutik kalah karo wong sing duwe. Leres mboten? Nyatane akeh hukum niki sing dijual belikan. Ya Allah. Makanya jenengan nek bika Al-Qur'an tenggene juz 15 enten ayat sing ditengeri abang namine wal yatalat tos ayat iki nerangaken masalah perekonomian. Pun barang driji sing nomor 4 niki jenenge napa Bu? Jari manis. Niki isaroh generasi kula panjenengan putra putri kula panjenengan sing nerusaken perjuangan besok. Subhanallah ya berjari mula bukti sebagai harapan cincin ali-ali digelet tenggene jari sing terakhir biji niki sing cilik dhewe jenenge napa? Walah wong kintelan ati kelingking jentik modele piyen desa dulinane lemah saiki kelingking jentik nggih. Niki nggih isara enten wong urip teng donya memang ditakdiraken Allah menjadi rakyat kecil dadi wong cilik. Wong iki gak tapek duwe dhuwit, jarang mangan iwak pitik, paling mangan iwak betik.
Jarang lungguh empuk paling lungguh dengklik ngeten ki awake kuru sampai ngrigit. Tapi nek ana apa-apa kecut di leres mboten? Leres mboten? Tapi nek iso sabar qanaah derajate diangkat kali Gusti Allah sebab nyun sewu pilar 4 terkadang boten saged ngelakoni sing saged ngelakoni niki justru cici sing cilik dhewe jenenge jentik. Contoh jenengan nek kapan ngupil gawe jempolan apa jentikan? Non? Nggih jempolan apa jentikan? Contoh malih biasa ibu arek nek kapan diloki pitik endok. Ogok-ogok sinte. Yo wis sembuh pakane jentik lho gak enak. Pakane jenengan sing dadi wong cilik gak enak ge kongkon-kongkonan ya. Tapi kadang pilar 4 niki wonten saged nglakoni justru sing nglakoni niki sing cilik. Nek iso sabar qanaah derajat diangkat kali Gusti. Makanya jenengan nek kemutan syair sing terkenal biasa jare sirane Gus Dur. Atine ayam rumangsa aman tununge rasa tandha sabar nerimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran. Moga sareng selawat ya Rasulullah. Al-Fatihah jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya Alhamdulillah. Nek kepingin urip atine ayem tentrem uripe rumangsa aman duwe rasa duwe iman dateng Gusti siji sampeyan eling-eling kudu iso sabar nrimo peparinge Gusti Allah. Nyuwun sewu biasa sing gatape iso nriman iki tiyang jaler napa estri Pak tiang jalan apa estri loh jenengan tingali bojo jenengan Bu koplo ireng kadang 5 tahun gak ganti lah biasa ya sampai Mas No masih gena kuburan yoiku ge kenduren ge sembayang kerja bakti yoiku koplo ireng loh sampai mangkak kok garangan lo kita boten lo tanggal jenengan cukup kudung telu nah iki ejek kudunge tok lang ya. Oh, temen rata-rata sing gak kabeh iso nriman ngono wae. Paribasan nyuwun sewu derek. Enten wong wedok jenengan diteni, Pak. Niki nek dibelanjani rada akeh sampean diteni, mes semelak enak. 1.000 ngene. Alhamdulillah. Mbok mangan dicepak-cepakno wedang double telu. Menini maneh medun kayane karek 50.000 lho dong alhamdulillah wedang karek sitak barang menini maneh kayane medun oleh 10.000 teko tengah dalan ketemu kancane dijak ngopi nang warung mulih nggo dhuwit 1.000 dipapak karo sing wedok assalamualaikum waalaikumsalam nyaladi iki bang pas apes dik opo Kang Mas ngoleh nggo dhuwit 1.000 jane lambene wong pinteran asu metu cukup walohan 1.000 lho sing lanang iki lho pinter
Sing lanang biasa ngaji. Bojone dituturi. Elah Dik kalau rungokno talah ngajine Gus Zaki ku ya apa? Sabar nerimo najat pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Dikei belanjanan 1000 ambek dituturi dikongkon sabar. Kula tanggal jenengan kuat sabar ta mboten? Duit disaut maksret ambek ngalih ketemu karo anake ditakoni lapo Bu bapakmu sampel 1000 kongkon sabar pinter. Barang sing lanang mari nyambut gawe adus dicepakno mangan temenan sego putih tok karo sambel terasi iwake tempe ati tempe jes. Mari adus dibuka mangan ngomong lho Dik lah iki ndi Bu iwake mosok ngene tok. Lho ibune arek lho ganti pinter iso jawab. Iyalah Pak, karo rungokno ngajine ya apa yaine. Sabar. Ayo kira-kira bojo jenengan saged muri-muri ta mboten? Ya dilek ambek gremeng goblok kena dhewe rek. Tapi lah eco nggih ya. Pod bareng bengi wacara urusan pengajian barian pengajian 17an nang kene gak ono kursine delosor nang gone terpal kabeh awake masuk angin lah tiyang estri niki Pak nyun sewu akeh wong wedok zaman akhir iki sing kualik leres napa mboten Bu? Tiang estri zaman akhir niki nek kapan budal bowo waliman muslimatan tahlilan sampeyan diteni golek klambi sing api-api sing digawe braine lang ayu-ayu ngoten nggih nggih jajang mungkin es mulih lah gembul bapaknya arek yakin gombal iki ya digawe dasar kilang sok suwek kelek sampai 1 meter kotang taline putul sisi diganti kalau rumput cepat ya Allah ngrungokno pengajian 17an santunan delosor gak ono kursine awake masuk angin mulih teko omah awake kerokan jiblat takpung karo balsem sing lanang kan buka lawang ya mak bejar sing lanang iki omah karo masuk angin itu pinter iso tuturi sing lanang iyalah Pak kalau rungokno talah ngaji ya ini ya apa sabar gak dijejek untung kali kok ya pun Triciliwon iki poros derek nek empun iso ngumpul kayak gini antara ulama pejabat agninya pemuda-pemudi kali masyarakat kabeh kompak niki terwujud kemerdekaan Indonesia Raya isti oleh ridane Gusti Allah pun sak meten mawon merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.